Awi namastu namasidam sekaring bawana langgeng kakang kaneka putra. Oh, Adi Prawesi kados pundi Adi Prawesi? Sampun dados kagyating raos manah ngandika si kakang. Hingga awit ulun kepengin sanget catur netra lan paduka si kakang. Mekaten Adi Prawesi. Menawi wonten bab ingkang wigati, monggo kula aturi paduka badhe paring dawuh. Ulun namung kepengin tetanya lan paduka si kakang awit menapa mbok menawi si kakang ngraosaken kahananing jagat raya menika malah kepara Triloka bawana menika sampun barek paduka minangka pujangganing Jawa tartamtu mangertosi menapa ta sababipun si kakang. Nggih, mekaten Adi Prawesi. Sejatosipun wonten ing Arjapada menika wonten salah satunggaling titah ingkang kawujudan raseksa ingkang Masubrata teteki. Wah, adiku ingkang dadosaken ngubah musik ingkang wonten ing kayangan menika. Dengan